saya tunggal monggo ngriki sampur panjenengan kadhapuk dulur nom-noman jenenge Irfan monggo ngriki monggo cecoketan sumangga la sumangga monggo kripik gedang godho telo titik edang padha krasa Nun sewu serampat 88 kok lali wis disempel kowe Nun sewu saderenge kula ngaturaken kalih panjenengan sedaya para tamu para undangan para ibu para rawuh wonten dusun Rendekan Sari nggih menika sedekah bumi ludruk karya baru nggih menika di setujui kali dusun Desa Rendekan Sari. Mugi-mugi sadereng kula ngaturaken panjenengan sedaya sadeka kita lan panjenengan selamat sak kabeh seger waras panjang umur sumangga.
Yuk. Coba sawangen koe pateng grandul ya jan yen dukure jebolah nepok-popol suwe-suwe teng-teng cer ya iku cangkrimanku marake batanganmu kuwi apa batanganku wae randane gawe yen padha kapuke mabul-mabul dang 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 cer kapuke cengkir yaiku batanganku berarti wis ser Nggih, matur suwun, dulurku dhewe tunggal sing duwe drum. Sak telapak. Mlenjer sesepuh Randekan Sari, sinten Sugeng Dalu Bapak Soleh, padha dulure. Kembarane iki. Apa-apa Soleh dulurku. Agadapo kalian Bapak sateman. Monggo ngriki Bapak sampure panjenengan. Monggo ngriki jejogetan jumonggo. Lah jumonggo, monggo. Iki jambul ya. Mas Haji. Nggih. Cinta dari seberang. Dimintain panitia. Manut. Kethek ogleng mudhun Sriwuning. Apa Sriwuning sik nang kethek ogleng? Tuwek-tuwek iki. Apa enake lur? Kethek ogleng nang Sriwuning. Ya, tempeli tandake. Jane kalong duwe. Ya wis. Wiyogane wis ah.
Munda brucul ora ala tambah cakra asik Bathuk nunung ora ala Prasaja anandar pranti Srihaning dadat grahita kang rinaksa datangi pribadi Wirat maya putra nira sira lawe adipati Srihane putrane ngabdi Masapati nalikane Senadyan kasanira katerena alabu negari Matur suwun nggih. Matur suwun Bapak sateman kali Bapak Saleh. Leko rek Randekan Sari sing duwe. Nggih, terakhir iki Mas. Jam 8 lebih titik mbonan. Ketua permintaan panitia. Kula sebutaken Mas Haji kalau Mas Awir. Mas Haji monggo monggo ngriki Mas Haji. Kadapuk kalian Mas Amir. Monggo ngriki Mas. Sambure panjenengan. Monggo monggo mriki jogetan sumangga. Lah sumangga monggo. Ayo Mas Amir pinarak monggo. Terakhir niki wis menika neh. Cinta dari seberang, satu tok. Oke. Cinta dari seberang. Nun sewu nggih. Para kanca, para undangan sakmenika kula aturi nggih terakhir nggih soalé ludruke maine niku pun siap nggih. Soale
saderenge kula ngaturaken kali panjenengan sedaya mugi-mugi seumpami enten kirang langkunge para kanca kuwabe, para sedulur, para tamu, para undangan. Kula nyuwun gunge pangapunten ingkang agung. Nggih, kula akhiri. Nggih. Bapak kula perintah monggo ngriki sampure panjenengan sampur terakhir Pak perintah menika no maneh monggo ngriki sampur panjenengan sumangga la sumangga monggo krepek kedang kodho telo terakhir Pak nggih pun jam 8 lebih kedik wis gak apa-apa permintaane panitia ngono kok cinta dari seberang sampean tembel tandake kali wiyogae nggih titik-titik edang monggo wis bolak-balik anjake cinta dari seberang mudhun sampean apa senengane wis gak mudhun ya wis gak mudhun Koplo. Cinta dari seberang koplo. Pandang-pandang adik dari seberang cantik juga rupamu sungguh menawan bolehkah abang bertanya apa adik ada yang punya kalau belum ku ingin nyatakan cinta. Bersama Bapak Sulaiman sing duwe. Mari main tebak-tebakan sayang. Apa beda cincin sama kamu? Jikalau benar adik menjawab dan ku beri sekutu mawar indah. Hey! Mungkin aku tahu bedanya cincin sama diriku. Yo, leren nguyakno sih. Abang jangan coba merayu, nanti marah ayah dan bunda. Cincin Melekat di jari manis sayang. Kalau adik melekat di hati Bang Slem.
Kerinduan. Ricik. Oh, Ricik buat apa Sulaiman sing duwe? Kembang nge putri Kediri
tetep ing kalbu anggondele tresno kang setuhu winangka satya utama panji asmara bangun putra ing jenggala Ngambar arum tumeka saprene nalikane dueng wuni pindho mustika Dewi Sekar Haji. Ayo mangane iki ya. Konco tani. Konco tani. Konco tani, balas itu. Apa konco tani? Padha macul iki sih. Guys mari. Wis mari mangane. Wis to. Konco ya padha macul. Ya padha macul ngene lho. Apa? Tetanen. Tetanen. yo padha macul ngarap sawah timen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nandur ing pekarangan tegalan uga nyang sawah yen wis panenan kanggo mangan turah-turah
Matur suwun dulur kabeh sak Randegan Sari. Ugi para bapak, para penonton, para ibu, para undangan. Nggih, saderenge kula maturaken panjenengan dilanjut nggih lutruk karya baru nggih pimpinan nggih menika tak antuk. Kula lanjut. Laturi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.